Waalaikumsalam. Tasnya wis teko. Endi? Jeng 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 jeng. Warna abu-abu iki. Hah? Warna abu-abu. Yo gak roh yo di unboxing lah. Aspek. Ambil iki gantungane. Anak papat. Papat. Apa nih? Gantungane. Gak gantungan iki kok di apa sih kayak peniti. Ojo gewek. Kayak peniti gitu, Mak. Saya sabar kok. Pas aku iki ndak warnane anu iki. Sesel aku delok ning HP. Gak ngene. Ora terang. Iki lho nek tuku TikTok ya sama Mas Santi. Penak tuku ning Aneka yo. Lah iki kaya ngene pemirsa. Jerone kaya ngene pemirsa yo. Ada satu iki ning jero mok siji tok. Iki botol. Ada botol banyu. Iya toh. Kita mulai. Oh iki paling kok pasang iki lho iki. Iya. Lah iki digo kendel-kendel kene. Peniti iki to. Buka. Ya berarti dicocok kene. Dicocok kene. Lah iki terus iki gunane apa? Iki kok ngene. Iya tapi maksudnya iki lho. Iki nek lerekane 1. Sik. 2. Iki duwi iki wonge grusak-grusu pemirsa. 2. 3. Iki ada apa iki? Iki nggo ada duit nek iki cuma 1, 2, 3 pemirsa. 4. Oh iya 4 iki. Iki ngene lho, maksud iki ora rusak disabasno. Oh iya pemirsa ada 4. Kaene warnane pas aku gak ngene yo. Ngene abu-abu iki. Iki abu-abu kok kaya ijo yo. Iki abu-abu yo pemirsa yo. Kayak pas aku koyo ndang terong ya. Kayak Ya wis suka iki pilihanmu yo. Iya. Iki pemirsa, dadi wis teko. arek sesuk dia nyari. Kene. Mosok ning kono. Ora, kene polos iki kene. Oke untuk papat. Iki dienggo ndi le, Nduk? Karep apa didekek endi? Kene. Love happy. Iki yo kene lho wi. Apik. Sik, pasang. Di peniteni. Malah. Apa? Brek lain. Aku gak iso. Iya tak brek. Ojo dicoploki ben gak encer. Ini. Lah kok gak iso kenceng? Sik. Tak benekne pemirsa. Aku ngira iki. Wow. Bisa tinggal bonggongan itu apa ini, Pak? Iki ora kain, iki kain poreh ngene iki nek arane ya. Iya, ngene iki. Iki lho. Ndak kain. Iya, kain kok ngene iki. Iya. Lah yo kayak Mas Andi iki kan yo. Oh, gak Mas Andi kok ngene iki. Mas Andi gak kain. Sing wae Mas Andi iki gak kain iki. Oh, gak iki ngene iki. Iya boleh. Boleh gak roh pemirsa mae. Kene. Yang loro iki kok kene. Iki ndi? Kene. Hah? Kene. Kene. Iki kan kene, iki kene tengah. Yo enek-enek. Lah
ya ya. Oke. Tuh. Alah. Apa? Apa wi? Enggak. Hmm? Wis dah. Iki bekong wi. Kok gak satu apa ya? Dosen lesu kan. Iki nek kena peso sithik suwek wi iki. Iki kaya sing tase Mas Santi TK biyen. Tidak ada sing stuck kan. Sing wis tak. Lali. Kowe sih cak aku. Kowe kono. Endi nggo tetek piye? Sing ikan Ning punggung. Iki. oke. Enak. Ngene. Iki lho, iki ambek iki. Lho, sing cetekan koyo ngene iki ya, Mak. Lah iki lho iki, Bor. Sing digo ngono. Kok iki? Gak. Enak iki kok kok iki. Iki sedeluk wis. Pokoke tak golekno ning anu moh salah yo gak apa-apa lah. Wis seneng iki yo. Sakjane make pengen ning aneka pemirsa. Jadi anu tapi wis kado kene ning kene. Iya to wis. Buka aku latihan Latihan apa? lari ya. Jam piro? Loro. Gak udan. Nek udan gak. Nek udan gak latihan. Nek gak udan ya latihan. Kuwi kelambi kuru yo kabeh dibalik mau aku salin dulu. Iya. Rek salin ngene yo ngono. Napa? Pak adoh meneh rono param. Nduk tak sih. Wis dadi. Ngene iki wis. Wis. Cocok. Kok beda yo? Ning HP karoan beda yo. Bu apakno kuwi? Tak pendoni. Wis takon. Siap. Wis dianyari. Besok tak nyari. Iki ngene. Jiwa Ketok apa? ora mae? Ketok ora mae? Besok. Kok mono tuku sing kaya wae Mas Santi awet. Ya bismillahirrahmanirrahim. Iki muga-muga ya awet pemirsa yo. Wis. Bisa mak petak cangkong. Pindah. Iki diumbah. Terus MBG pemirsa. Kok japot iki? Sen itu tulang, ambil jangan, ambil kami. Mak sudah kok. Kene wis diumbah terus disimpen kena ing gentenan. Tapi sesuk matur mak sesuk bahasa Jawa. Ya Allah iki buku mbok tuwek-tuwek ngene. Lah petelotem sak mbuh ning ndi? Telos. Petelotem. Ki petelok. Ubah. Iki Salah. Iki kene. salah lah iki nek ngene. Wis dari cangklong iki pelajarane kan sesuk wis beda lah wi. Wis kita jajal di cangklong sik. Ambil sedikit. Nanti. Iki. Iki ada bekel. Iki paling pensilnya ning kene. Yo Kene banyu. Ketok iki banyu gak sedeng iki. MC. Sedeng. Iya sedeng. Wis,
Kang anu di buku. Kowe ndang jajan dadi cangkem. Duduk ae duduk, nyangkong ngene kok berdiri. Nih tak cuy. Kedawan. Kenekne. Kok kono ya. Piro-pirone. Piro. Iki sekali wi. Spot. Cocok ya. Setengah atas ya. Madep rono to. Berlalu. Kene ewek mbok anu enek nang ngene iki. Becak apa? Wis. Sik, Anyar. anyar. Baru. Oh, lah gue gak benda. Jadi tapi kene. Tapi yo iki sik bedol. Kenapa Gendongan. aja nih? Gendongan tapi gak gendongan. Jadi sana benek nang. Madep rono ta wi? Wes, padha. Sik. Yo, padha. Tak tidur ning jaba padang po. Hah? Iki yo. Kenapa? Sapa? Apa gak di lambene? Kayak disentuh tawon. Ya. Dan jajan mlaku. Wing balik. Muter. Kegeden. Modelnya tak gede dhuwur ae wi. Ayo wes garene nih. Kesesekan ora? Samono pas. Wes. Gak diutik-utikne. Iya. Kak. Wes lah. Aku latihan. Latihan apa nah? Lari ya. Ning. Enggak cuy. Lah dek Bang jere wis latihan. Gue sing kono. Apa? Apa beda lagi nih? Badam. Ada lagi nih sisa nih. Dek motor nih kayaknya. Oh. Gimana en? Kenapa, Dam? Sing kecantol sapa? Oh. Iya. Wah, bar tak goyang iki keker pitikne koyo ngono. Wis windang ayo. Indonesia. Nah. Heh? Yang lomba cah. Lu. Ndak roh aku. Sapa? Hah? Jalan-jalan. Iya. Gak salin deh. Jalan-jalan. Lah, lambem berengen nih. Astagfirullahaladzim. Bocah polahe cenenelan ngono. Wis dasale ning ngono wis. Berarti kowe engko latihan neh. Latihan larine. Ning lapangane. Jam piro? Yo berdok engko jemput batur-batur. Terus neng SD nyeluk guru terus sampe neng lapangan. Ambek gurune. Yo Sok apaan? Apa? Lombane sok apaan? Sabtu. Semangat biar dapat hadiah. Cek suwi. Sabtu yo delok wi. Montore peteng yo. Montore ndang gak enek iki. Wes udah tutup sisan. Ya wis permisa cekal sakmene wae video dari Malkin Family keluarga sederhana.
Dan salam mau dimaafkan, yang berjuang kerja, mudah-mudahan lekas mendapatkan momongan, yang sakit mudah-mudahan lekas sembuh, dan buka usaha makin lancar. Wes pokoknya sing apa-apa ya seperti saya, di like, di komen, di subscribe, ditutup abang-abangnya. Jadi so ngikuti channelnya Malkin Family. Dadah.